Lanjut Padangan, nah iki ya Tegal. Oh. Iya. Ya apa? Iya, lah iku lomboke ketok rada dukur iku. Iki wis 5 cm paling. Lho, iso ketok gede iki, iso 4 kali lho. 4 kali, 2 kali lho. Niki ketok sak kamera sampean tok gede. Titekno. Lho. Wis masuk iki. Videotron ya lho. Iku pisang bagus iku ijo iku wah sip. Pisang. Pisang. Oh. Oh no. Delok. Sip iku pisan lho. Iki wis penanaman cabe 2 minggu pisan disemprot 2 kali. 2 kali 1 kali. Obat namanya obat cabe. Cepet daun tumbuh daun Oh, puhung. Lah puhunge iki wis wayahe gawe kulup iki. Oh, ya kan. Video pendek paling 2 menit cukup, 2 menit. Aku pengen burung kalau cek cedek ya, burungnya terbangnya ada. Gak nyedek rene blas. Jam 09.00 panas, ketok api rek jam 09.00 ini rek. Nah. Panah diangkat. Sip. Menit ke 142, 2 menit ya, sip.